Para adiyuswa, sasapunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah adiyuswa ing Jemuah Paing 21 Maret 2000 selangkung kita wiwiti ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adiyuswa jejer ingkang kita tampi nampi ayahan Matius 1 ayat 19. Banjur padha didhawuhi, ayo padha melu aku, kowe padha bakal dadekake juru ame wong. Para adiyuswa, kala wingi wonten rapat panitia emeritasi Pendeta Sarata ing GKJ Magelang. Pinisepuh Mugiono minangka pangarsaning panitia nimbali para panitia amrih paring laporan gegayutan kalian rancangan emeritasi ing dinten Senin 24 Maret 2000 selangkung punika. Sedaya anggotaning panitia rumaos tinimbalan dening Gusti ngayahi dawuh bab emeritasi lan pembiyaan pepantan Kalinegara GKJ Magelang. Matius 1 ayat 19 ngendika, banjur padha didhawuhi, ayo padha melu aku, kowe padha bakal dadekake juru ame wong. Ing ayat punika Gusti Yesus nimbali para sekabatipun Simon Petrus lan Andreas enggal-enggal nilaraken pakaranipun minangka ame ulam lan dados sekabatipun Gusti. Kekalipun tanpa mangu-mangu nindakaken timbalan saking ame ulam dados ame manungsa. Para sekabat punika boten mangertosi tetimbanganipun Gusti kenging menapa Gusti nimbali. Ingkang baken para sekabat punika kepingin boten namung ame ulam ananging ugi ame manungsa. Saged ugi ayan punika kawawas langkung inggil sawaunipun namung ame ulam sakmangke ame manungsa. Menapa kemawon tetimbanganipun para sekabat sedayanipun mitadosi Gusti Yesus. Para sekabat rumaos ugi pinitados lan pikantuk kaurmatan saking Gusti lumantar timbalanipun Gusti Yesus dhateng piyambakipun. Para adiyuswa, timbalan njala manungsa ugi kanggih kita sedaya. Menawi Gusti ngajak amrih njala manungsa, menapa punika kita anggep ingkang linangkung aji? Menapa kita rumaos kinurmatan lan pinitados? Menawi kita nganggep timbalanipun Gusti minangka bab ingkang positif, tamtu kita badhe nindakaken timbalan kanthi kebak tanggel jawab. Kita nindakaken timbalan tanpa mangu-mangu, emut.
Gusti ngersakaken kita nindakaken timbalan jumbuh kekiatan lan kesagetan kita sarta pakering lan tanggel jawab. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut pilih kawula sedaya punika nampi ayahan peparing paduka. Monggo paduka ingkang berek kawula matemah kawula saged pakering lan nampeni ayahan menika kanthi kebak tanggel jawab. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan ingkang ugi paduka timbali nindakaken ayahan menapa kemawon wujudipun. Kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa paring panganti malah kepara ngluberaken berkah matemah kawula para adiyuswa dalasan anak putu kawula saged nindakaken ayahan punika kanthi tanggel jawab. Kawula ugi pasrahaken para pelados paduka ing pundiya papan menapa kemawon wujudipun pelatosan. Kawula pitados menawi paduka ingkang nimbali paduka ingkang ugi badhe paring kekiatan malah kasampurnan ingkang paduka paringaken duk nalika kawula purun nindakaken ayahan punika. Kawula pasrahaken gegayutan kalian komisi adiyuswa, program-program adiyuswa sae ing gereja, klasis, sinode, wasita adi, tabloid adiyuswa lan menapa kemawon monggo paduka agem sedayanipun menika merek para adiyuswa matemah sedayanipun purun nampi ayahan peparing paduka. Kawula pasrahaken pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah jemuah adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga